Ahí anda. La, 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 la. La cebola negra resum en la azul. Huesas de limón tan amante, la que me hace a ti me encantante. Hey!
nodong. Dia mah bingung. Wong kene sing dikaei ya dikaplok ya jan. Win. Piye? Iki gandeng ngene, iki ngene iki. Ngene piye? Iki gandeng sing duwe hajat ki Pak Ebose. Heeh. Anake kok nyawer. Anake kok nyawer? Iki no. Oh iya. Oh, ngono. Sekali ayo, Mas. Nyawer, Mas. Kowe aja ngisin-ngisini sing jengkir gandeng. Ayo Mas Arjono. Ayo Mas Arjono. Nek mboten manten turu mawon monggo. Aja ngisin-ngisini. Aja ngono kuwi. Yo, buka dhisik, joget-joget kene. Jogetan wis koyo dangdut lho, Pak. Wis dadi koyo penyanyi dangdut. Wis kendang njaluk karo Pak E. Njaluk apa? Pi njaluk tambah, Pak, njaluk tambah, Pak. Rabine udan. 500 meneh. 500 meneh. Kurang, Pak. Yang ngomong karo Pak E karo Ibu E. Wah. Kendang. Carjon. Kayak 500 langsung mari. Mas Agus. Kon, bojomu golek duit kok yo ngono men yo. Campur sariku, Dik. Oh. Ini campur sari ku. Cengkir gading. Cengkir gading. Lah kok jam tadi orang penyanyi ku pura. Sabda penita rasa. Hey!
piro mak? Eh? Sik kurang. Urung. Urung puas. Sing abang durung metu sing abang. Semangat kali. Ayo semangat mak. Ayo mak, semangat. Ceria. Ayo. Tinggul, eh? Sabtu pagi teratur. Sabar sak wetara. Bareng menang. Ayo iki mandan Siti ngono. Ya, dicas diceritake. Nalika piro ing dalu atiku lamun sira wong thank you.
D. D, H, E lho D. Nganggo H, E atau D ini? Nganggo H, E. Biasanya nganggo H, E. D, nek ngelongke ngono mesti rezekine engko tekan kene langsung nambah. Amin, ngono D. Amin. Berarti kudu. Eh, iki jek nduwe PR siji meneh lho. Jadi apa le wong? Dadi berkah. Nggo D. Nalika nggo D. Sebaik wae, Dok. Ora. Larang regane larang.